Karunaning kasosihaning marga mamalat kun risang gondo wasrat mojo kula menika pranipun patih sedaya ananging nanging kusuma tuwun sewu Kapiwindu boten badhe kados satrunipun para putu-putu Pandhawa. Apa bisa tak ugemi acarane? Percaya monggo, ora pitaya nggih monggo. Monggo. Kula menika namung badhe matur kahanan kang kudune lumati kanthi jejeking bebener. Lho, kancur apa kan dadi karepmu kerepi? Darma Padma sinuwun Prabu Punta Dewa menika ratu-ratu ning ratu. Lho. Nalendra, Nalendra ning Nalendra. Abi dong ka? Ya ta? Kasebat mekaten. Duk nalika lelampahan sesaji raja Surya. Lelampahan sesaji raja Surya. Nanging. Nanging kenging menapa? Ingkang badhe jumeneng nata menika putunipun Janaka ingkang mangka Janaka menika kasebat satriya utama lho sanes Nalendra kang utama nggih to nggih to nanging kabeh kuwi mau wektu kontraten kampus nampa wahyu cakrane sakale nurun nabi panguwasa kresti winisi apa sloten menapa namung dasar mekaten Gusti Ayu mboten lan mau deyange parikesit kuwi uga wis nampa wahyu maksud para Sumadeng kodrating jagat menika saged dipun liradati caget-caget lan wahyu wahyu menika namung pepakem lho pepakem menika saged dipun turunaken kanthi cara babar ngelmu lho lho pripun niku jenengku
neropo kang diatur muter tinggin ya nanging kabeh kuwi wis ditetepak menawa parikesit bakal dipunmenengake dadi panguwasa. Paduka menika bojone Nalendra lho, bojone Nalendra lho. Paduka menika nggadahi kekiyatan, nggadahi kekiyatan jejegaken ingkang bingkong-bingkong. Paten, pancen kabeh durung pesen. Itilah. Nanging mangerti yo kepingin. Kepon. Konco kusumo kuwi wis ora ketuntun marang Sudir Maning. Kusumo Dewi. Raden Konco Kusumo menika tasih katenggan simbahipun. Nggih to, karo paduka ta. Simbahipun. Lah nek tarik kesih. Ayo. Jejering panodya, jejering wanita ingkang anggadhahi gegayuhan ngaran Jayane Nagara. Nggih ta? Diawet menika saking makartinipun pangwasa sejati. Nggih ta? Nggih. Mari kesit, ayo. Mari kesit menika sanes, sanes pangwasa sejati. Ya kak?
生向你和来谈情十座半个离发出你
ing sukma dinukmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana Koko Prabu Pranyata menawi to pari kesit menika derengan gadai kekiat cerkasunyatan merantasi perkawis ingkang kados mekaten kemawon boten saged lajeng kados pundeng pinjangipun anggenipun parikesit menika badhe meranata negara ingkang kebak rubit to Koko Prabu kula menika nem-nemat sing keng boten kepengin nut lakunipun para pepundhen kanca kusuma dibadhau aturmu sajangmu migati para enggal matura kanthi lila maroko nggih untuk nalika perang Bharata Yudha jaya menang kang yang tuntut dupa katarung kebiyare coba dupa nanging Pamana Gunayun kesan ketangguan Lajwa demi Pulau Sinau meningkat mandal Jika sunyatan itu Nadian Toplo meniko untuk untuk dulu Nangin kuasa ketangguan Yai Pari Kesik Satir Coklo Koko Bram Cekering panguasa menika kedahipun saged mulat dhateng lelakon ingkang kawuh lan saged dadosaken kaca Bengkulu supados saged damel tatanan ingkang lan damel kahanane langkung sae tinimbang kahanan ingkang kawuh lintang gemedhap tis disonyo tengah bengi lumrang kandaning puspita karngiwaning putyanira Sang Dewi Jawa Rohambrengan Lir swaraning madu bonto Manung sung sarining dendam Woto kaya mangkono tan kadhi ing mapan wonten ing kedaton Gajah Oya kawis singal sang parikesit kaya kata manturi basmara